Derek nyanyi. Monggo Bu. Monggo, monggo mriki. Monggo, monggo. Mas, mikir Mas. Ya. Loh, sing pundi? Oh niki. Engko nek gak gelem nyanyi takon bayar 5.000 lho. Monggo Bu. Ya Allah, aku speeder lho, aku speeder lho. Oke. Sepisan ketemu wong bagus dadi laku beda ati rinten siang dalu inerban jiwa raga Nunggu, ampun nunggu, ampun nunggu. Mboten apa? datan bisa ngluluhke atiku suwe ngeneku ngenteni liwunge ngati gak entuk jampi Tak gendong kok ngarep gurih, dadya atinya wiji. Senadyan apa tak lakon apa tenan Apa tenan Bu? Anjir, nglampahi urip nggih ngoten niku Bu, senajan abot kudu dilokan los lakoni. Hei. Loh, kehidupannya ya ngono ku Mas. Kadang abot ya enteng nggih Bu nggih. Nek saiki lagi abot ya kudu dilokan lakoni. Mangga. sabda pandita ratu mring sliramu dadya sisihanku Dadya sisihanku, mugi Gusti lilani tresnaku tresnaku bakal kindawa mati Mboten napa-napa. Lah ya sarimi malah garap buah. Jare kancam. Dalam kalih kemeng. Blorot Pak, celanane blorot. sepisan ketemu Ngono ning jangono, ngono ning jangono. wong bagus dadi laku gedati rinten siang dalu Itarandu mreng sliramu dadya sisihanku mugi Gusti Tresnaku bakal kindawa mati liwunge ati gak entuk jam tak gendong kok ngarep gurih. dadya ati sawiji najan apa tak lakoni So, Mas Roni, ketoke ibuke rada ndredeg-ndredeg piye ngono lho. Kalih aku hebel-hebel hawal-hawali basa napa melih niki? Dalam oh ndredeg. Nek teng mriki hawal-hawal. Nang ngene apa Ron? Hawal-hawal. Niki kalih Pak En apa mboten? rondo ya Allah Ron. MC-ne kula duda lho Bu.
sak menika duda. Ngoten ya ampun, gak sida Ron anane rondo bojone ra dijak. Buke malah ndagel kok sembrono monggo Bu. Bonyos. Tak kuwetok ngono. Dadya sisihanku, Dadya sisihanku. mugi Gusti nyep Tresnaku bakal kinawa mati. weso. Nggih, Bapak niki kadang besan dereng dugi nggih. Tanduk meleh Bu, mumpung dereng dugi. Alah mboten napa-napa. Nek wau pempesan apa mboten?